Ya aku wis nyanggone arah nyaune Mbak Ayu iki. Wah, iki beneran iki pas ning omah kabeh, Masku, Nabila, si Tama ning omah. Ketoke Masku ki arep ngarit tapi ra sida iki man tak jak maem cilok sik. Nah iki ciloke wis siap dimaem memang di arep jikokne adah nyang Mbak lagi nganggo mangkok cilik ngono kuwi. Iki mang nek si Tama ki dadak ngeteri jajan si Nabila kae bocah. Bocah iki jajan wis si Nabila iki jajan pop mie wis jan tenan bocah iki jajanane sing wae. Iki lanjut tak maem karo Mas Wipe yen ngemper iki seger tenan bolo iki sore-sore maem cilok pedes ya. Iki arane cilok tapi rasane rumasaku ya kaya bakso ngono nek nggonamu enek ora bolo sing adolan cilok ngene iki. Iki 5.000 mah ya entuk lumayan akeh seger ya duduke. Dinggo karo sego ngono ya enak asline iki. Biasane iya nek mak iki dinggo lawuh maem. Kayak iki mangke sing loro tak go mulih nek sing telu emang ganti maem Mas karo Mbak karo Tama. Nak bila iki ra gelem kelo ning jero maem pop mine iki aku arep bali bolo soalnya kayak jam 5 kurang 10 kayak. Nah iki sore kayak ya selak wengi aku rawani dalane sepi bolo nek wengi. Ya wis ngono bolo iki acara aku sore iki mangke nyelepne Giabah. Dadah.